kangen. Saking kangene montong-montong ya ingin ngono lho Mas. Jenenge wong wedok ki wis wirati nganu pra ya ingin to. Ingin ya ingin patih ki. Ya patih sida paksa. Lah nek patih nyapa? Eneng patih kok mbok cengklak. Lah saking kangene lho. Kreasi ya. Ya harus penjiwaan to. Penjiwaan ki harus dapat. Mas. Ya. Bambu yang angkatan. Diselepatenono Mas. Diselepatenono. Sik ta. Wong wayangane ya ora jalan diselok kon mateni lho. Lah wong gamelan wayang mandek lho kancane wis menggeh-menggeh kok dangtung ae. Ora ono Mas, ora ono. Mongko mbok ambung potonganmu. Bojomu lho ngambung kowe gila. Kene mangsamu. Tak kandhani. Nyapa? Arya iki perlu kok den-deni. Sapa? Bocah cilik pengendang. Sing ngendang kuwi. Ngendang niku. Sing ngendang. Kok denine wedi rumangsamu. Apa ya? Mas pengendang. Ngomong kowe iki ngomong kono lho. Ngomong karo mripatmu mlilik. Lah ngono lho. Kowe iki omong karo aku apa kono? Ya awakmu ki omong karo Oh, kono. marai to? Terokno omong. Oh, ya. Pengendang. Aduh. Kowe iki ngomong, pengendang. Pengendang. Karo Malang Kirik. Malang Kerik. Ya Malang Kerik. Kirik oh Malang Kerik. Malang Kerik. Nah, dodone maju. Sikil maju. Nah, tangan tengen duding. Lho, ngono aja ra ngono. Nuding pengendang. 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 Untumu aja maju-maju. Biasa Tenan duwe untu ya iki lho. Kemajon ya ngono. Iki lho. Raruh kondange Mio. Raruh kondange Mio. Aku lho wis disiarne ning JTV. JTP, TVRI. Malah wingi. Aku lho disiarne ning masjid. Ayo modar. Wedi kae engko wedi. Wedine karo wong mati. Iya, engko wedi. Oh iya wong wingenane pake ra ono wae tinggal polio. Duraka wis. Lah iya. Potonganmu ngendang ngekek-ngekek. Potonganmu koyo kendange ning ndi kuwi? Kok ora mbok dep ning ndi kendangmu? Nah, kuwi cilik ra apa-apa. Cilik sing penting migunani potonganmu. Hop Mas, hop Mas. Hop. Nyapa? Kok ya meksa nabuh nggo kendang cilik. Kurang wedi. Nek iso terokno lambeku. Nah, iki lho. Pak Bambang. Oh iso. Paling iso. Persis ya, persis. Persis macam iso paling kuwi tok, Mas. Tesene. Bapak tuku gedang. Wah, iso. Gedang ditugel-tugel. Wah, iso ta? Sitok iki mesti ra iso niku. Piye carane? Pak Bambang dahar gedang. Dahar. Kuwi ngono jenenge gaglak. Sik to. Kendang ra iso basa. Kowe apa ya iso? Iso. Cekel kendang. Mosok kendang iso muni daharno iso? Iso. Jajal. Wara ono to?
nyuwun sewu. Nyapun, mbok ben ditabuh kono ae lho, Tun. Lah kono ra iso kok. Alah iki apa gajah diblangkoni wis kok jak kudu iso nglakoni. Oke. Gayan ketok enis e. Foto. Ora iso bacokan, Mas. Aja dibacok, kok ya ceklek dhewe. Sapa ora? Wah, jan iki lho, lek nganggo klambi putih malah kaya bagu. Rumangsamu. Iki gedean ya, iki Mangsamu. ndang-ndang. Coba. Iso apa ora? Tesen Mas, anu. Pak Bambang Jegur Blumbang. Wis. Oh iso. Gelak. Iso. Oh alah action potokanmu. Bocahne kedawan untu ya ngono kuwi. Mangsamu. Nah, ditesne Mas, ditesne. Pak Bambang nek pokoke ya. Heeh. Pak Bambang Jegur Blumbang glagep-glagep. Iso. Alah. Ndase kaya jeduk dawet ngono. Ndak seperti siduk dawet. Neh Mas. Sitok iki nek iso Mudar kowe. bojoku peken. Wah, Tenane. alah tenan ki meteng nom kowe mesti bati. Ah, moh bojomu gue kok. Ya aja kok sebut nek guwinge Mas. Pak Bambang potong rambut. Ndang. Aduh. Sik. Pak Bambang potong rambut. Rambut ya kok ndendut. Gak aku jorok kowe. Rambut ae. Rambut. Lho kok Kuwi ya padha rambute ning gone dhewe. ya ora ngono kuwi, matang rambut ya potong rambut. Pak Bambange genah terwata. Sowan Alhamdulillah. Ngaturke sungkem sawetawis. Wah, ajar kenal Gladiwano. Sinten Mas Akbar. asmanipun? Kula pinaringan jidmat asma Susentun. Suli endah sentun menika nuntuni nantane marang barang jangka endah. Amin. Ajar kenal Gladiwano nggih. Nggih. Pangapunten. Nggih. Sip. Derek belajar wonten ing mriki. Nggih, sami belajar. Nggih, pangapunten. Ayo Mas monggo ajar kenal. Laku ndodok. Alah. Walah, ya ampun. Malah kaya kire arep nguyuh. Piyayine kono lho, piyayine. Oh alah. Iki. Nah, ngono. Dulu. Malah beker. Nggih. Kok iso mah? Kula teng mriki badhe ngaturaken sepindah syahadat. Dulu. Angka 2 salat, Dulu. 3 zakat. 4 poso 5 haji no. Kuwi rukun Islam. Lah piye ta? Bekti kula ngono lho. Ndone nggih. Nah, Mak Cangik Yulimbuk pepunden kula putripun Raka Mas Akbar. nggih. Mrika sowan kula katur ing ngarsa panjenengan pinten-pinten agenge kagungan kula nyuwun pangapunten. Kok iso pamer agenge Iya, gadang. Sa. Sing ngagenge kagungan kula iku aja kok sebutne. Lah piye? Kuwi wae manuhara ya. Hei! Sepintene agenge kagungan kula panjenengan muten wau kuwi wae manuhara. Lah sing leres pripun? Ayo sepinten agenge kalepatan kula nyuwun pangapunten Mbak Iya ya ora dadi boyo ngopo ngger bakal tak ngapura. Oh, telek. Aku iki marahi ya, Nyuk. Aku ki marahi kok malah Lah wengke njaluk ngapura lho, Bos. marahi kon nerokne. Wah iya. Ngapa? Dalang Ngapa? untune gingsul sitoke kemuake. Ya ketok manis. Manis no. Gingsul siji. Ben ketok berkarisma manis. Nah, Mani lenggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. ora. Demben salat manis. Aku salat Idul Fitri ning mburiku tawakmu. Heh. Iso geger iso ora karo-karuan Loh, salate Idul Fitri iki kudune bahagia, suasana lebaran, suasana bodo. pas salate niku macange. Saestu. Lha niki lho. Lah kowe ra ngesane blas nggih kok. perkara. Wong bar sujud cangkemku cantol sajadah. Walah. Aku arep ngene iki kok nambahi gerakan salat tak obat-obetne malah liyane udah glundung kabeh. Iki kebacut ki ya awakmu. Aku ki repot duwe untu monyong ngene iki repot. Repote. Aku nek numpak montor lambeku kaya gendul kena angin. Piye? Mak pu. Tak biantene wer ngono malah buka biak.
Ning alhamdulillah tetep bersyukur kanggo awakmu Mas. Syukur piye? Iki nek gaya nanyar. Piye? Gelem ora? Apa? Seksine Mbak Cange. Apa? Ya biasa ning Alfamart Indomaret. Apa kuwi? Cukup istirahat ngene karo untung ini. Terus dinggo Nggo bukaan tutup botol kalau. Nah, cetuk. iya teko omah cangkeme kancamu nyonyot. Aduh. Tutup botol Sprite. Niki wonten ing acara Hut Biasa. Luar biasa. Mendidik manusia berbudi luhur, tahu benar dan salah. Selama matahari terbit dari timur dan tenggelam di sebelah barat, selama bumi dihuni oleh manusia, selama itu pula SH Trate jaya selama-lamanya. Jaya selalu. Indonesia tetap merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka. Kita junjung martabat bangsa. Ya apa? Wis tekan Ya dindi. kan menggebu-gebu to Mas. Iki kan lah iki mangkane to unyan. Nyapa? Rene ya. Kowe iki kaya ngerti-ngerti ya. Kowe ngerti Mas Imamku Supangat? Nah, Mediun. Ya. Almarhum. Ya. Sing ngesahne dadi tingkat 3 sapa? Kowe to Mas. Loh, Alhamdulillah. wah, lho piye ta kowe iki? Ya, Sing ngesahne Mas Imam dadi almarhum dadi tingkat 3 sapa? Lah iya, awakmu to Mas. Ora wong aku ki tekon ngono lho. Nyantuk nek suatu kebanggaan sama Ora. Potongan- Mas Murjoko nah. tingkat 3 PSHT. ya. Aku sak dhuwure. Oh. Loh. Tingkat 3 kuwi, Heeh, lah aku lo 3,5. tingkat kok enek tengahane barang itu mangsamu tingkatan apa ya 3 ning 4 apa piye ngono kok. Teko 3,5 ning gedunge Mas. Luar biasa Piye? ora. Ya saestu macam. Bawero. Wah. Megah mewah. Aku mlebu wah sik apa lampu sik dipateni gedung iso kaya kene. Kowe 12 ngulon terus mang tekan ngendi? Aku ning jeding. Oh. Lah ngopo? Gedunge gedhe lah kok jedinge ra enek ciduke. Masa? Lah aku barpis lo terus piye iki oleh membersihkan najis aku. Potongan senajis. Potongane kacuk. Ngoten iso ora nate raup mulu kaya Lah kan najis. barpis of the cur. Lah wis oleh-oleh tak celup ngono ae. Ya aja ngono kuwi. Piye mau? Piye renek ciduke terus carane piye, Mang? Tak celup nih. Apa, Layakno aku arep salat wudu meng kok pesing. Lah kuwi kan barku. Tengriku ingkang gladen kuatah mak cange. Leres Mas Mio. Aku liwat set. Dadi tendangan circle. Wing. Meh kenek Aku circle. njlalah ales. Terus kiwon wing iso ales aku. Kowe sih kono aku sih pojokan. Ngapa? Eneng bocah luwemu belajar tendangan B double. Lah kok sak entute. Kok iso sak entute lho. Brul ngono. Potonganmu Meninggi aku ngono. prestasimu kaya ya-ya to Mas. Sing baku Nggih. mengucapkan terima kasih. Terima Iya, kasih leres. Untuk keluarga besar PSHT cabang Nganjuk khususnya Nah, Pak Gondo. Pak Pak Gondo Gondo Arjono. matur sembah nuwun. Ah. Tidak hanya itu Mak Cange Yulimbo. Lah terus piye Tentunya Mas? juga terima kasih kepada persaudaraan Setia Hati Terate Nggih. telah menjadi media pendidik non formal Leres. yang intinya seperti saya utarakan tadi mendidik manusia berbudi luhur, tahu benar dan salah. Gone pendekar iki Mas. Iya to nggih. Gone pendekar. Ah. Awake dhewe komedion ya kudu iso sambung. Weh, lah iki. Kowe aja ngedek-ngedeki aku. Nyuwun sewu, Mas. Sik, aku krungu kabar sing sumebar pawarta sing warata iki Mas Mio juga anu to warga. Atlet Mas. Oh, Atlet dan warga niki. Luar biasa. Alhamdulillah. Kira-kira warga tahun 80-an. Sik kok tuwek men aku. Baranmu wis mati ya. Ya karek siji awakmu iki karo Gusti Allah diuri-uri. Oh iya iya. Ngono lho. Asem iki. Ora apa-apa. Ton, Nyapa? kowe iso nyekel sirahku, ndasku. 100.000 PN gangsaran Mas. Weh, unjuk kebolehan. Lho, nggih. Oke. Pencak nunggone pendekar tok kene Mas. Anu pangapunten kula tesih siswa lho Mak. Oh, iya. Ini karo warga ya wis. Tapi nek nyekel sirahmu aku tetep iso Mas. Iya. Tanganku sakmene. 100.000 PN Mas. Oke, jeblok lho. Akeh sangumu akeh men Mas. Sangu keh iki kok alamat ora mulih aku. Napa? Turu emper. Potonganmu gangsaran Mas. Gangsaran jajal, unjuk kebolehan. Oh. Oke. Weh.
Tar ayo wis warga tuwek kok, Mas. Barakane wis mati kok, Mas. Siap. Wis siap. Tak rebutne. Oke. Angel tibake. Heeh. Sikil ora ngalih sangka nggon kowe iki ora iso nyekel ndas. Mas Endon, sampeyan iki luwih dhuwur lho. Aja sini Nih, aku. tetep isine dan mau pira? Aja sini aku. Heeh. Dah aku. Apa yen nek pencak sambung kok nyekel kacuk iki lho. Lah iya. Kowe nyekel kabilator kowe. Uceng-ucenge ning kono. Iki uceng-uceng piye? Iki sangklir lho wis. Awas hati-hati. Kok kaya wedhus. Ya. Iki opo? Iki opo? Sediling-ling. Jurusku, Mas. Aja ngisini-sini aku. Yo. Jurus apa wi, Mas? Bango terbang. Oh, iya. Kuwi opo? Wah, Jurus banji pakai idep. eneng. Iso dipuluk gandose lho. Manohara. Nek mung pisan tok aja. Ayo, Eneng wong arep pencak kok. wes, bocah iki. Musuhmu, angel. Ora iso. Kabeh iki wong ki ora kurang saka akale. Betul. Lah Aja iki sini Mas. yo Apa? senajan to aku iki siswa. Terus Iso nyekel sikilku 10.000. Jempol sikil iki kok cekel 10.000. Wongko weh. ora ngenteni dina sesuk kelakon serimpung sikilmu. Os. 10.000 kena. 100.000 kenek modar iki. Siswa Mas. Sik. 100.000 Kowe Mas Mio, berhasil nyekel sikil pisan. Berhasil. Entuk piro? 10. Berhasil entuk sirah? Sirah 100.000 macange yurine jenengan. Alhamdulillah. Aku kok tekor 90. Warga tuwek Mas sampean. Anu iki ketoke atlet jurusan lecet gitu. Oh, siswa lecet kowe saiki ngene nyuwun sewu, Mas. Nyapa? Iki eneng duit, aku ki nyuwun sewu. Nek duit nggonku ora ngitung. Weh. Tak timbang, Mas. Potongan Senin Wage akad paing duwe no. Anakku sing cilik TK ke sangu sedina 20.000. Oh. Duit kabeh kuwi. Iya 20.000 ki 20 yuta. Oh, Ora entek jewer kupinge. Nggo tuku banci ora? Lho ora. Iki ki nek wong wis olah pernapasan, duit tak dekek kene, tak tutup nganggo blangkon. Heeh. Kowe piye carane iso njumuk duit tanpa ndemok blangkon? Ya ora iso Mas. Berusaha sik. Cah kene ya iso. Bisa. Pernapasan kene wis teko 16 lho. Kadek entut membrodol. Oh, Pernapasan 16 lho. Trimo loro. Papat. 6 8 16, Mas. Alah. Berusaha sik Mas Endon. Sun matek ajiku, aji lan angen jagat. Iso njupuk duit Arso njupuk duit tanpa ndemok blangkon. tanpa ndemok. Blangkone miotil kontal kandil kandile kontal kontal. Kontale kandul. Dul kandul. Kon njaba muga-muga duwite kenek diruk. Alah, ora iso. Alah, kuwi ndemok blangkon Demok. jenenge. Oh. Alah, ora iso. Kene jelas iso. Masa iso? Jiwalang kaji kokok beluk. Duwite ilang. Alah duwite ilang. Percaya ora? Ya ora percaya. Bukaan. Alah sing ngomong isik. Jumuk duit tanpa ndemok blangkon. Kaya ngono kok masalah iki ya padha lecete wae. Apa eneng terus bar nyekel jempol sikil terus ndase dicangap. Salahmu. Iki bengi iki. Iya. Nyuwun sewu ada bintang tamu dari Jakarta. Weh, Nggih. dari Jakarta? Nggih. Agnes Monica. Ya kalau begitu ya disambat. Disambut.
Iya. Oke, baik para hadirin yang berbahagia. Berbahagia. Yang berbahagia. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 160 cm, berat badan 80 kg, pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Agnes Monica. Yuk, di spot yuk. Kaya tinju. Weh. Hop. Iki kok Nyun sewu, Mas Dalang pangapunten Nggih, Den nggih, Akbar, nggih. Mbak menika Mbak Agnes Monica. Anes Monica. Akne mboten saged dugi awit umbah-umbane kathah. Artis umbamane kathah. Menika ingkang dugi bulldozer. Kanca. Kene. Oh, dicepoti ne. Sepoti. Sepote aja kono, Mas. Apa? Ayo awake dhewe. Sepote. La ilaha illallah. Mbak Manohara, saya nama saya Pak Bu nggih. Sae. Nggih, alhamdulillah. La ilaha illallah. Lah piye to? Karepmu ya apa sepatu? Sirmu apa? Oh alah iya Monggo. putune Kiai anu setilmu hadroh Mas, setil hadroh. Ya. Iya. Al-qalbul mutayyam bi dhahanda. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya sallallahu wa sallam ala nabi ya nabi nabiyinal mukarram nabiyinal musyarraf qala rabbi nggih menika jenazahipun sampun dugi. Kok pakai jenazah hewet mau. Lah piye to? Monggo. Ditakoni sing alon to, sing lemah lembut iki karo wong wedok kok ora anu to. Karo wong wedok. Yu Manohara. Oh iya, Asline manuk engkuk. Ustazah Manohara saka pondok Al Mutahjur. Sampinge alkohol. Nek saya bengi Al Glegeen. Dinteni tiar. Piyayi sayune kaya ngene ya ampun. Bokonge. Jan sumpelan gombal. Nyepelekne lho, mesti nyepelekne. Payudara nyengkir gading. Heeh. Pipi waduh. Ngantukku kok iso Sik to, Bu. Nyanyi aku yo gumun. Ditakoni sik, takoni sik. Selamat malam. Wong ki nek ayu ku yo ngono kuwi senengan iki. Selamat malam. Iya ta. Jarak kok terahan kowe iki. Ngece modele. Alah. Delan, kaya ngomong sawah. Lah. Pangapunten Den Ayu. Injih pangapunten. Suarane jenenge. Kowe iki mbok sing halus karo wong wedok. San saya dalu. Apa alus apa iki kel oleh nguyuh ngadeg. Hei, tak tapuk lambe. Wong wedok kok ya dangu mboten pinanggih Jan. Anjih, kok wah kula cacake kapang sanget kalian panjenengan. Sentun wingko getun. Asli getun. Mapan ngono. Welengi sore enek Pripun wilujeng dalu Mbak Yu? Injih ngaturaken wilujeng dalu. Pilihipun kabaripun. Alhamdulillah sae. Alhamdulillah ya Rabbil alamin. Kabarnya baik-baik saja. Alhamdulillah sehat Kang Mas. Iya. Panjenengan pripun? Alhamdulillah aku jarum. Rasane piye? lama tidak jumpa. Anjir. Akhirnya jumpa lagi. Anjir Kang Mas. Pripun panjenengan kabare? Iya. Alhamdulillah doane sehat selalu. Iso kok. Alhamdulillah. Yo ngregani wong wedok iso nggo bal-balan kok. Apa eneng bemper kok diumbut-but.
pangapunten lho wong ayu, pangapunten lho. Niku kanca kula senengane pancen kasar ngoten niku. Kasar. Lah pancen yo ya. Wong wedoke dipek atine kasar. Aku jalukno. Nyapa? Nggih kados pundi? Jupuk dhewe. Jenengan lak nggih sae to? Nggih. Kabaripun alhamdulillah. Dari berangkat dari rumah jam berapa? Oh, wau nggih. Nggih. Oh nggih, wau jam sekawan. Oh, jam sekawan Jadi kula wau sore. tasik mampir dateng kantor. Oh, kantornya mana? Dinas mana? Oh, di dinas perapeman Oh. teng dinas per- Guyangan. Oh, ya. Dadi wau ra Rodok pahit sithik ya. Tadaono. Wau ra Tadang blangkon. Oh, mboten napa-napa. Nggih sepunten nggih. Ora dadi apa sing penting. Sepuntene wau ra ditelah soalé wau kathah nganu pelanggan. Tadaono nggo blangkon selak jeblok kabeh kuwi. Kok arep Ngapa? Nganu ngapunten menika sinten to, Mas? Loh, ya kenalan coba kenalan no. kowe rong kenal. Ah. Tepungke lho, Dik. Ah. Aduh, Mas. Apa? Lambene kok lambene ambune kok mampu WC, Mas. Aduh, aku enggak mau. Mosok lambeku mambu WC. Enggak mau, cici. Isek sini aku sini. Ha. Rawon. Rawon. Rawat. Ha. Soto. Soto lho. Ha. Batang tikus sih. Iya, aduh. Batang Aja tikus. batang tikus. Mas, Pripun? Dedek takut. Oh, takut Dedek takut. Takut, Wah, Mas. jalanange tiwas Ora nek meteng, Mas. Ora kok perkara meteng. Sing tak wedeni yo kuwi malah sing ra iso meteng kuwi. Nganu iso meteng Mas nyanyi. Hei, sik to. Kowe iki lho wong wedok kok jerone katok bal-balan. Mereke Adidas. Digiring. Apa ta? Digiring sik rono. Ora wis aku meteng, Kang, Mas. Ora apa-apa. Mas. Nek dalang berapa? Ayo. Ora apa-apa, aku ya duwe graji kok lho tak tokne le. Alah. Nyapa? Ki trimane graji. Manohara. Trimane kono graji ki tombak le. Padakne. Kuwi tumbak saka jero mau ya. Sik to. Iki kae kesenian apa kok malah kekerasan. Lah yo wong wedok ayu-ayu mah tak sinden kok celanane Messi ngono. Adidas. Makane to Mas jenengan ki ditinggal. Nyapa? Wong lanang ki ora iso halus, ngene mbak ya sing halus. Contonen umpama aku. Nek piye? Umpama sampean iki gandrung wong wedok kaya aku piye coba? Yo gantung mau itu biasa no. Piye? Nek Nek perkara digawe bawa langgam. Oh, mamane. Enggak sembarang. Awake dhewe iki cocok maneh nganu. Aku sampean Pati Sida Paksa. Aku Sri Mbombok. Weh, Sri Huning kok Bobo. Sri Huning. Oh, Berarti jenengan ngersake Si Tanjung kok Sida Paksa Si Huning. Heeh. Wah iki bosok iki. Ngesake sing dadi kakunge panjenenganipun Ki Iya Dalang. toh, wong iki piantone bagus kok. Ora kaya kowe, wong kowe kaya celengan Semar ngono kok. Ah penting lah urip. Lah urip nek ngur ngedeni wong ngene ora ya nganu takut aku. Jan. Gandrungen. Ya mbok sampean sing bawa. Ya panjenengan to Kang Mas. Sampean sahur manuk wae. Nggih. Nah, pelok mawon, Mbak. Nggih, awake dhewe padha-padha duwe manuke ya Mas. Jangkrik. Ini Dadi kilo sing sahur- medeni aku. Gak ngono. Aku iso wedi kok. Piye Mas Jange? Kang Mas, Kamera action. Kang Mas, Piye Yayi? Kang Mas. Piye Yayi? Blockingnya kurang merapat. Ngono. Iya dong. Kang Mas, Piye Yayi? kangen. Malah koyo cempe. Ndek, Lho, Kok malah ngetrek. ndek. koyo cempe kawin. Malah kosot. Piye ta? Wis ngene iki malah madhep rono. Mas Brana. Nyapa ta? Aci anakane nut teko. Ketoprak wedhus-wedhusan. Lah gandrung lanang karo wedok kuwi kae. Kono ketoprak karo Kang Sentun. Ha, Iki lakone apa iki? lakone apa? Sida paksa. Ya. Manut mawon Kang Mas. Lah kentongane ndi? Tanjung. Kang Mas. Gila. Gua gedokan iki wae. Dodok kotak kentongan to. Oh, kentongane iki. Dodok Oh, kotak. nggih. Kok kono. Dijajal ya.
Ayo. Oh muni. Yuk dimulai. Tanjung. Wonten dawuh menapa Kang Mas? Panjenengan nimbali kawula Kang Mas. Jebul ayune rupamu mung kanggo nutupi letheking atimu Tanjung. Kang Mas, Sasuwene aku ngupat ditumbaling Praja Sukodana. Yo, dimulai lagi. iki toprak apa kok sewengi isine tak-tok. Lah iya aku yang gumun. Ya gene, kowe kumo wani nglebokke Sinuwun Prabu Silahati Krama. Tanjung. Wonten menapa Kang Mas? Oh. Menika mboten leres. Paranono Manuhara. Kang Mas. Kang Mas. Menika mboten leres Kang Mas. Apa bener pawarta sing tak tampa kuwi Tanjung? Kang Mas. Matur sing maloka. Kang Mas. Mboten leres. Matur sing jujur yen kowe gelem tumindak seteng. Oh, tok. Tok. Boten. Iki wedokane barang ki yo ngono. Lah wong toprak sewengi tak-tok cangkem lagi ngomong tak-tok. Aku dandani paku. Kowe ngono. Wis sudah paksa. Kowe ki lho dagelan ki lho mbok yen pedahan ki serata. Aku Masa kok putih kok ra itok nggon gulu mengisor kok rupane ireng. aku malah harus kelawu. menghayati. Nah, iki lho lagi. Ki asli ketoprak nih iki. Tung. Ya. Tanjung. Ah iki. Lho Kang Mas. Kang Mas. Pisan. Mas. Iki kok malah dadi Sik. iki ketoprak apa pemerkosa? Hei. Kang Mas. Tulung. Hansip. Mas. Hansip. Napa? Telah diperkosa seorang dagelan oleh seorang banci. Seto, iki wong ya aksine wong wedok yang sing lemah lembut to. Iki alur ceritane apa, Jajal? Lah awakmu dadi apa iki? Sri Tanjung. Sri Tanjung kuwi dadi sida paksa. Lah ya kan suwi ora mulih. Ya iya. Pirang tahun ora mulih. Ana rong tahun setengah. Kangen. Saking kangene montong-montong ya ingin ngono lho Mas. Jenenge wong wedok ki suwi ra tinganu pra ya ingin to. Ingin patih ki. Ya yes. Patih sida paksa. Lah nek patih nyapa? Eneng patih kok mbok cengklak. Lah saking kangene lho. Kreasi ya. Ya harus penjiwaan to. Penjiwaan ki harus dapat ngono lho. iya. Nah. Loh, Pak Raden. Iki lakone apa? Lah brengos sing gila niku. Aja ngono nyok kaya kletong. Lah ben kaya Malah gila patih. aku. Ben kaya patih. Oh iya. Ya. Anu wis kowe kene aku tak ning kono, Kang. Kok gendi ping pira iki mengko? Aku wis Tanjung. lupute ditumpaki yo gilani. Wonten dawuh menapa Kang? Yen aku takon wangsulana kanthi jujur ya Tanjung. Piye Kang Mas? Sasuwene aku ngupat ditumbaling Praja Sukodana wujude Mas Pitung. Gelung. Pitung plengkung gumbala pitung gelung. Piye? Sinuwun Prabu Silahati Krama tindak ing kepatihan saperlu mundhut garwa karo si Tanjung. Hanjur Tanjung nyarujuki apa sing dadi kersane Sinuwun Prabu Silahati Krama. Ngapunten Kang Mas. Bener sing kabar sing tak tampa kuwi Tanjung. Mboten leres Kang Mas. Hai? Saestu mboten leres. Menika ing sinten Kang Mas? Kandha sing jujur Tanjung. Sing kandha sinten Kang Mas? Para mban wis aweh palapuran marang aku yen kowe gelem nampa apa sing dadi kersane Sinuwun Prabu. Ngapusi Kang Mas. Ayo. Ben menika ngapusi jenengan Yung. jejeki mawon Kang Mas. Mban. Sing awah palapuran kowe. Maju. Kowe ya kurang ajar ya kowe dadi mban. Kowe kok nyebar berita hoak. Kowe kok nyebar Laporanmu berita bisa hoak. dipertanggungjawaban apa tidak? Tak suweki raiku. Aja Aku ki nesu meneng ora nyapopo Oh. ki lho, Mbok. Piye?
aku kok sarwa ora beneran. Lambane piye? Nika Lah kowe ngapusi lho, lah aku ora nyapa-nyapa lho. ingkang aweh pawalpuran menika para prajurit. Ning nek kula panjenenganipun Sri Tanjung menika mboten lepat. Ora. Teng kepatihan namung wonten kula kalian para kadang sedaya. Ngapusi. Pancen kandamu. Betul, Ini betul, betul. pawakanmu, potongan wong sing. Aja nesu to, aja nesu to. Toprak dikamplengi. Mas, Penjiwaan. Heh, Kang Mas. Wis lagi. Yen panjenengan boten suci, demek kula kersane tinggi bancaan piantun-piantun mendem niki. aja kaya mangkono Tanjung. Iso malah Aku ben dienggo trampul wong mendem kene. Ora. wae. Kowe iki kena kanggo tepo tuladha ing rumah pawangan ana ning kene. Ya gene. Ning kuciwane kowe gelem tumindak setting Tanjung. Kae lho Mas. Heh. Aku wis dinyang 50 jere. Pira Mas? Pira? 50 disusui 20 Mas iki. Mas, Mas kamu barang subsidi wae piye? Wis rada medun. Tanjung, Pripun Mas? yen kowe ora gelem jujur iki. Ayo padha lanange gelut Mas. Jaranan. Ki gelut ki. Sik kowe kok iso wani-wani men karo aku ngene-ngene ya lanang Mas. Loh, mergo kowe gelem tumindak setting. Bob. Ngapa? Iki toprak piye? Kowe aja wani kowe iki wong wedok. Ayo, Kowe malah entek ku ya. wedok. Ora iso Ayo, entek. aku. Aduh wani apa ora kowe? Aku Ayo, sutradara. Wani yo Manahara, wani yo. Ayo maju. Bocah kok sok Ayo maju. Pun toprake bar. Lah ngene lho. Sito. Iki kanggo Wis ora toprak-toprakan ra telek jaran. iki si Tanjung lho iki. Ah, lah Sri Tanjung eneng Sri Tanjung wani malah kowe patih kok udo. Iki bar iki to, Pak. Bar mawon, bar. Yo. Kuwi patehe mbiyen yo banci genene bangpo lho. Aku ki turahan kamu kena garwan Satpol PP nang kene suwi. Potong Ayo, Dinggo Mas sik. Nyanyi. Piye. Menika acaranipun menapa Kang Mas? Ulang tahun PSHT cabang Nganjuk ke 50 tahun. 50 tahun. Alhamdulillah. Mengucapkan apa Mbak Mano? Mengucapkan selamat ulang tahun yang ke 50. 50. Semoga semakin jaya. Anjayeng bawono. Semakin solid nggih Mas. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Ngene iki diadakne ben taun ngono ki ya gelem lho. Loh iya Mas. no. Gelem. Setuju mboten Bu? Setuju. Alhamdulillah. Nek ora nganti setahun pisan rugi. Sapa sing rugi? Ya awake dhewe to ora ditanggap kok. Oh iya ya. Sida ora iso nempur kuwi kaya. Anu menika Mbak pilih wonten pamundutan. Napa macan? Tasih dereng wonten pamundutan, monggo bebas mardika mawon. Oh nggih. Berkahipun Mbak Mano. Nggih menika anu ketuanipun. Hah? Ketuanipun Bapak Gondo. Bapak Gondo. Haryono. Pangapunten, Bapak Gondo ingkang pundi? Masih lenggah napa mboten? Masih lenggan apa? Sampun kondur? Oh, teng lebet katanya. Oh, tasih wonten. Oh ngoten. Lebet. Oh iya. Oh, wonten. Mbak pilih wonten pamundutan langgam lagu napa monggo? Heeh. Napa? Monggo. Pripun? Mboten sangu, transfer mawon. Bedeh. Nyantuk wong ngamel ae. Lah kene iki begenggek guyangan lho. Ngantuk. Tapuk lambemu. Wong ki aja kemaruk ngono kuwi. Isini. Ora Mas, ngono ki jenenge ya sedekah kok ya. Lah iya. Nggih, alhamdulillah. Nganu ngapunten nggih Pak sinten? Pak Gondo diparani. Disuni pirsa Pak Gondo piyayine ingkang pundi? Pak Gondo. Ngersake lelagon menapa? Wah, Nggih, iki. pangapunten Bapak Ibu ingkang nyaket kalian Awas. Mbak Manohara mangke dompetipun dikempit nggih. Heeh. Diangket Kali copet. ali-ali dipun kempit. Lah mbok kira aku copet to piye? Diparani. Ah, Pak Gondo parani nyambik. Ora wong ayu. Sawahe didol wae. Tak penek lho ki engko. Aja. Nek nesu bahaya lho, dimben udo lho. Ngapunten. Bapak Gondo ingkang pundi menika? Piyantunipun. Gandes luwes. Bapak Gondo. Oh, nggih panjenengan ya Allah langganan kawah. Ya Allah. Aja diwarake. Mungkin. Bapak Gondo ki semenep apa manahe? Maksudmu iki ra maksud iki. Urusan duniawi ki ora. Langganan apa? Langganan ngene iki lho Mas bintang tamu Oh, nimbali Mbak Mano. Nimbali mesti Pak Gondo ya Allah.
Pak Ganda mbasa rega kula sakniki mundhak kok jenengan jarang ngejob lho kok ya. Ya kena diangsur ngono syukur-syukur kok ya. Iso Manuhara iki iso diangsur. Esuk awan karo sore. Alah nek mlaku lho. Sing ngapunten Pak Ganda. Kayak rayap. Injih. Nemek. Hati-hati Pak, copet. Dompete dipun cuwepengi lho, Pak. Ya petung. Arek petung lembut meneng wae. Iya. Anu nyuwun Mbak Pilih nyuwun lagunipun Mangga, apa, paring dawuh. Bapak? Nderek Mas Akbar. Oh, nderek Mas Akbar ki mawon. Lagune derek Mas Akbar. Nderek Mas Akbar. Nggih. Saestu nderek Mas Akbar, menawi nderek Mas Akbar menika biasanipun 500.000. Menawi nderek kula namung 50 kula murah-murahan mawon. Ngeten mawon 50 tasik dinyang Pak selawe. Sik to iki sinden apa rampok? Ora ngono kok iso ya medun. Kaceke kok akeh men. Wis kene ndang Matur bali. suwun. Ini. Nggih, dumateng Mbak Manuhara. Iya. Nggih. Kawula keluarga besar persaudaraan Sejati Trate Cabang Ngajuk ngaturaken matur mbah nuwun sanget sedaya kru wayang ugi lawak Mbak Manuhara CS. Setunggal kula ingkang nyuwun Camping Gunung wanti dipun bawani. Ngaten. Nggih. Matur suwun. Ya. Sami-sami. Injih sembahna pripun Ibu? Oh. Podang kuning. Oh nggih, bapake mawon derek kok jenengan sampun lagi mboten sekeca ngeten iki. Wah, telek. Ora anu ngrasani. Nganu Mbak. Nganu podang kuning dibawani. Nggih sembah nuwun. Pak lah ampun sangoten niku lho Lara. Kula mboten sekeca lho Pak. Ya Allah. Jenengan lho. Jainul. Oh ampun sangoten niku lho Pak. Bature kalih. Nggih. Muhammad Jainul. Lha wis digolekne gelem ora? Wedan apa pira? Ya. Iya kok ya. Muhammad Ampun sakniki mawon matur suwun nggih Pak. Mugi-mugi jenengan sedaya pinaringan sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Tutuk leh momong anak putu. Amin. Mbah Kong nyuwun lagu mboten titip oh nggih pun. Urung nyauri, urung mangsuli kok. Wah. Tingkat kalih lho niku. Jenengane ngingeti aku wae nafsu ketoke. Ya ora mungkin to ya. Pripun kok mirsani kula ngene-ngene napa ne Mbah Kong? Mbotene. Jujur bloko suto Pak Kutang nggih. Lah tenan ngene lho kok ya. Maksudnya benakne boyoke kaya Ndang balik, Mbak. ndang balik. Kene. Pripun nyuwun nambung alang nggih. Loman. Nyapa padha lanange kok. Iya. Mugi-mugi jenengan nggih sehat nggih Mbah. Amin. Disukani vitamin tambah umur nggih Mbah. Vitamin opo? Musibah kowe. Vitamin opo potongane kaya njet. Kowe iki nyapa to kok iso iri karo aku. Ora. Mbah nuwun. Ya Allah, nanti Sembah nuwun. Iya. Iya. Jan awas cagak. Mripate ra inget-inget. Caping gunung, Caping gunung, Permintaan ya. dari Pak Gun. Alah. Nyapa to Kan nyantol ndi ta. Iso nek ro. Jeneng wong wedok iki pra yo ngene iki to Mas. Nyaur nggawa iki yo ngene iki kok ya. Krisna ternodai Krisna. Tuwek bae Mas. Tuwangan ting srikut Mati. cakoten Kong. Angtuku. Nganu caping gunung dipun bawani nggih Ya. Mas. Dijenglengne no, Mas Ya. Mio karo Mas Entun no. Nggih, sampean meng karo Mas Entun lah nganu. Heeh. Sing iso demek apa sikile entuk dhuwit. Terus Nah, iki sing iso njipuk dhuwit ning kene iki wis to, peken kabeh. Koh kowe. Wis to, pokoke iso njipuk dhuwit ning kene peken kabeh. Aku wis Los. los Sindinganipun, Mas. Lah kuwi iki nek diceroke malah ngempit lho. Iso Ayo, nyuwok. Wis pokoke rambuh caramu piye? jenggleng pertama sapa? Pak Sentun. Pak Sentun, maju. Oke. Jengleng aku sing mertamani nggih Mas Akbar no. Bualang kok jenggleng tak tak. Yo, Lho, jengleng kali lenggah nggih saged ngeten-ngeten lho, Mas. Alah, ugi-ugi ta yo kurang rasa. Mangsamu. Nek mboten saged parga ngene lho. Wong Ah, tuku neko-neko. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. alah wong jenggleng nganggo bismillah. Islam kok dek. Iso. Allahu Akbar. Ya. Saben bengi
Alah alah. Kok kaya ngadepi demit. Mas Akbar. Ketoke gedhe dhuwur kaya ngene iki lho, Mas. Heeh. Kok tibake gak krasa apa-apa to, Mas? Anu, Masa ora kerasa belas. sepurane aku lagi kencing manis. Amin. Ora kok aminis tenanan iki. Hati, enak lho iki. Ayo genti Mas Mio. Kaya kenek. Lambemu tutup ana. Masker. Ora ngene cangkem yo iki. Mama masker bau. Apa yene ta wong kok dibrongsong iki lho. Anu kedadean mampu lho Mas, mak kredul-kredul ngono lho. Kudu ditutup ya yu ya. Kudu ditutup Nah, nanti wis. menguap. Nah, ngono. Nah, ngono. Ye, kuwi motor cangkeme ngopo semua. Mama. Cangkemmu, sing penting iki cangkemmu delikno. Nek motone ora apa-apa penting Hei. lagi ini ditutupi, Hei. Mas. Cek, cangkem ngomah iki. Dimut. Nah, iki lagi diklukupne. Nah. Wis. Nganu niki monggo sing badhe ditembak gini iki. Ndek badokan samplokane kaya ngene tun. Andene bojomu kok mangan. Iya nama macan. Asik. Yuga. Asik. Au. Asik. Mas. Wat. Nganu Mas sik Mas Akbar. Heeh. Mas Akbar. Heeh. Nek badhe tumbas anakan kethek ngene iki Mas. Monggo. Monggo Mas. Medun pura. Yo Modar kowe. Aduh. Jainul Edan. Rogoh. Saka ruwemet ta. Asli Saedan. Ngapa? Silit kumbu udis-udis. Cek. Mak Grenjes. Saedan. Kok kurang ajar lho Mas. Heeh. Enek wong jenggleng lho. Lah kok numpak kene lho kok ganjel ki apa Salak. Salak kok atos gligir. Wong wedok kok ditumpaki kaya ngono. Kuwi preksonen Mas. Kuwi kok aja-aja rene nggawa bom kowe. Tak kandhane Pak Polisi. Pak Polisi. Niki mbeto bom, preksonen sik Mas. Ora Pak polisi dhewe bome loro. Omongno Pak Kapsul Sek. Kapolsek. Kapolsek. Wis kapsul sek lho. Masuk kleru aku, Mang. Ki wong teluk teng telu wonyor kabeh to. Ayo, lanjut. Kok aku mah Kene. Mas Sentun. Tak Di Mas jengleng. alus ngono lho kaya Mas Sentun. Jengleng kok. Alus. Tanyane Mas Sentun Mas miumpun. Mas Akbar. Ah. Kok Iya. kudu dikene. Nah, saka mburi. Oke. Tintinganipun Mas. Aku yo jengleng. Ya iya. Keno. Keno. Ben rata. Ben adil. rata. Iya, iya. Ben ro rasane banji. Matane. Lho kadang kalau iki rasane Kok banci iso barang. nganggo Yo. Nek jenengan ki ku nek apa ki jenenge? Yen memasang. Nah, jenengan ki nek belajar karo banci ae. Dadi ragate ra patek akeh ngono lho. Malah oleh balen, Mas. Nek karo wedok ragate akeh. Lu kok nang iPhone, lu kok nang aku gak sah iPhone Mas. Wis to, tenang e. Golek dhewe. Yo, Dang. Wow, rada methek sithik. Rada jenditne sithik to. Piye neh to? Rada jendit sithik. Nah. Dengkule rada ombo. Nah, lah. Terus. Aja ngono to Mas Akbar. Mas Wis Akbar yo wis aja. mboten penak-penak. Penak-penak to. Keri to. Penak to. Nah. Kowe iki lho, ora lho. Remuk pokoke. Kowe iki umpama banji apa kapalmu wis kandel ngono apa piye? Wong dicutiki karo Mas Sabar kok iso padha ngrasane penak-penak lho. Ya maksudnya ki jenglengane ki sing hot ngono lho. Yo. Hot Mas, hot. Muni hot sik. aku kaya Mas. nyengreki salak. Krek. Gak aku miyonge gak. Sing joget ki sing genah ngono lho yo.
Yo. Kembang wae ku belah Gusti Allah pangeran. Ngopo kuwi? Lho dik saking medunten ta ya. Oh iya. Wah, kancingan. Weton gunung. Yo. Ah. Awas. Yo. Akhirnya gue mau. Panah sudan udahan panas Ya. aling-aling gagrak ponorogan. Oh iya. Caping gunung. Ho, Nyapa ho, kok kono ho, nggone ho, sih. ho, ho. Luar. Asli, yo, Yo. adra. Lo. Yo. Woi. Yo, get, yo. Modal iki. Ya mau lanang-lanang kuwi lho aku wedok. Aku sih. Oke. Aku wedok. Wedok. Ya. Hei. Mosok ngene reok. Model anyar. Hei. Buat lah. Hoi, ya. Buat. Hoi, wut, ya. Hoi. Lah, lo. Yo. Hoi, ya. Lo. Tepuk tangan. Nyapa terus. Apik lho. Iki lho ngomong iki lho tepuk tangan. Ho. Hei. Manohara jadi le. Arep piye ta ki? Piye ta, Mas? Oh, gojekan ngene. Aku coba dilat tuh ya. Ayo. Yo. Wes dah. Yo. Wut. Apik, spektakuler. Spektakuler piye? Jos, totalitas maksimal. Mah. Amamu kena cucupan apa? Mah, Ini apa? awas aku dimbemi yo. Yo, mio. Lah nyoma aku. Dimiiti aku ki arep ancik-ancik kowe iki ndasmu tunggal-tungul tak delepne neh nungul neh. Tungul neh bathokmu enek sing nyantol ning gegerku kene. Ayo aku ki arep mancik ngono lho Tun. Ya gilane mio. Nyapa? Oh kirek eroh lanang wedok ayo. Lah iki apa? Lah yo. Lah iki yo banji. Oh iya. Ya Mas ya. Yo, tante yo. Nadyan wa